Cut. Aku pengen kaya Rini ya lho lalae lae. Lek jono ning gumun kae. Rini iki lho. Eh mana edit? Oh Rini sing kok magetan kae. Iya. Piye piye piye. Ya anggere hae-hae ngono iso pasaran iki dhuwur banget iki. Ya kowe hae-hae ya terus. Lah mula kuwi aku pengen ya ngono. Terus rasane hae-hae-hae. Ya ora. Senggae ku lho. Kuwi senggaan campur sari hae iki. Mergane campur sari kuwi asale saka ngendi kira ngerti? Saka Gunung Kidul. Gunung Jogja. Jom. Salah. Loh? Yo hae no ya. Hae. Semarang karo Cirebon. Hae. Nek kok Gunung Kidul Jogja berarti AB. Nek kok Jawa Timur? AE. Nek kok Solo? AD. Ya wis. Aku nek ngerti nek Semarang Jakarta kok eh ngono aku. Malah mbok omongke kok ya. Kuwe kok lho pemirsa kok ya. Rasa tresna. Lho garapane bentuk.